Los condang lanjut leh muasaban, cek pake data nih yen entek ta tukok nih kena deli ngoyen mantan nako no kabarmu tanda nih iku ora rindu. Nanging kangen kringet bareng awakmu, tak gawe los dol ik aku ra rewel nyanding siramu sing angel disetek tutup tutup no tetingan karo wong liyo. Kok tutup-tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas piteni kali ngerti. Los dong lanjut leh muasaban, cek pake data nih yen ente tak tukone kena deli ngoyen mantan nako no kabarmu tanda nih iku ora rindu. Nanging kangen kringet bareng awakmu, tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal saban cek paket data nih yen ente tak tukoni kena deli ngoyen mantan nakono kabarmu tandane iku ora rindu. Pos dol dang lanjut leh muasaban cek paket data nih yen ente tak tukone tenan deli ngoyen mantan nakono kabarmu tandane iku ora rindu. Nanging kangen kringet